Assalamualaikum teman-teman, ini saya sama Bapak sinten Pak? Sukimin Hadi Suwito saking Kedhileng. Bapak Sukimin Hadi Hadi Suwito. Suwito saking Kedhileng. Niki kangge kanca leyeh-leyeh ndalu. Niki badhe cara jenenge badhe bawa sepadose dipun mirengaken mawi sak sekeca-sekecanipun manahipun piyambak. Sambil leyeh-leyeh. Cupi, Pak. Lah iki ngene ya. Nggih, pripun, Pak? Kowe nalika ndek enom Nggih. duwe senengan. Heeh. Nganti ditumusno duwe bawa sing isine nyindir wong sing mbok seneng. Nggih, nggih. Ngene. Leres. Bawa dandang gula. Cupi Pak Sing sing unine ngene ya. pripun, Pak? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa kaya Nggih, heeh. amung hati pawit tahane Ning kok ya ayem ya? ha iya kowe nalika seneng bojomu ora bondo Iya, ning leres. ati seneng seneng Nggih. luput pisan kena pisan Iya. lah yo iki sing gending mengku tandha pitutur lan mentu tandha nyindir sing artine sapa krasa rumangsa yen gampang luwih gampang mrego wis ngerti aten-atenane kowe gak ketok mung ketok separo siji lan siji yen angel langkung iya, heeh. Nek lagi angel ora koyok-koyok lah teruse yen gampang luwih gampang ya tan kena tinumbas harta senajan to iya ndek biyen jodohmu kuwi ora usah mbok wehi dhuwit ning gelem yo mbiyen aku yo tak kei dhuwit pira 50.000 ya 50.000 kuwi nek cara saiki tidak berharga. Oh iya. Mulane tan kena ditumbas harta titik. Lah iku ngono. Kena kanggo paugeraning wong urip. Bebrayan ing alam bebrayan. Jejodohan ing alam bebrayan ngono. Ngene iki lah ya. Nek maune ra sekolah, kuliah nang silsilah kraton ora mudeng. Jajal kowe. Iya, ya Pak. Lah mulane nek kanca kancaku sing santri dikira ngetopake karam ning jebule Seni ya Pak ya, seni. Ora seni ngono. Silsilah kraton kuwi senajan nembah padha bangsa tegese dikongkon ngajeni wong sing duwe derajat luwih dhuwur ketimbang awak. Iya, ngono Pak ya.
Ya. Dah. Aneh. Gitu aja semuanya sahabat layah-layah niki nggih pun dangu. Nggih mugi-mugi nyenengke hatine jenengan. Lho, ampun riyen. Lho, nek jenengan niku sing utama niku atine kula. Nggih. Lah, dene wong liya seneng nggih monggo mboten masalah. Nggih. Niki mungkin tak lebokke teng YouTube nggih. Lho, terserah jenengan. Nggih. Niku mboten colongan kok. Nggih ngoten. Nggih. Niku. Nggih. Nggih suwun. Kok karanane para wali. Nggih suwun.